apa Mbak Jum nggih. Mangga. Ora usah dadak iren nanya. Nggih, mangga. Pundutane pun menapa, Mbak? Pindah ati keseksa. Ati keseksa? Napa? Napa, Mbak Jum? Cunduk mentul. Cunduk mentul ati keseksa. Oh, nggih. Mangga. Kanca Radang Marsi dilaras 10 dereke. Aku
ono teman sawangan iki nganti ono kembakan gandane wangi sapa bisa anampokno kembang taman sekar melati harapan sawangan iki ngati omong kembang kagak dani warangi sapa teman sawangan iki nganti ono kembangkan gandane wangi sapa bisa anapokno kembang taman sekar melati waktu ngaturaken agung panuwun ing kenthang bapa pinten kunjuk para-para ing sampun kepareng babar beksa derek ngrengaken swasana parkir utawa